dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De. Ya sampean medun tak tutne kok mburi kok. Alon-alon. Ayo Pak De. Coba marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya kaya aku ra iso golek wong liya ngono lho Pak De sudah ditinggal oleh kekasihnya. Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Tapi iki Pak De emosi kaya aku ra iso golek wong wedok liya ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing tak kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho. Iki kan main film Pak De. Niku kan contohe. Wong umpama Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo dong. Ya. Titik ae. Dirodokne maju. Adam Mbah Dukun. Lho, kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira lek ora tak kira dukun tenan ngono iso mlaku dhewe rene sing nyurung, aku tuh kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken ini salah satu jodoh sampean, tapi dia itu meninggalkan sampean, tapi sampean marah piye carane sampean golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikin jenengan Niken niku. Anu ya, lakone gak masuk akal ya Pak De ya. Sik ta lah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kok niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Terus Niken ini gak gelem. iya wis ngono wis jajal. Lah aku usiren kan. Oh, siren ki apa Pak? Usiren. Wow, diusir, kan.